sampean sapa? Yo sing ibot kae sing jelas. Wajan. Prinsipe kanca-kanca rasa ngantuk rauk. Dilarang sambat. Gandeng adicaranipun temantenan nika mau wonten pamundutan Setya Tuhu. Wis Setya Tuhu. Dibawani sik. Monggo. Nika gerongipun wonten kalih. Gerongipun wonten kalih. Mas Heru, Mas Aris, monggo. Saya arep nyarirani sapa? Mas Heru kene, Mas Aris kene. Dalamipun pundi to panjenengan kok kula nembe ngerti saniki kula niku. Boyolali. Boyolali kota-kotane. Boyolali. Enggak mesti nek Karanganyar, Tentram, Solo, berseri. Boyolali tersenyum. Ya, ngono lho Mas. Nyobi suarane nggih Mas Aris nggih. Kula niku riyen 4 tahun di Solo nggih. Arang seramu kula niku introvert Mas. Yo, monggo Mas. Pemintaku Janjet kowe iki atos-atos gitu. Terus lanjut Mas. Ing sarimo sawah ngene kapan kengkang serampot lamun ato saketing ati. Ibarat wis mulai deh. Wah, iso mulai. Idulane. Idulane Mas Tiar tenan. Siji Imron, loro Alpan. Sing kayu. Maksudnya iki belajar. Terus Mas. Yen cedak tansah mulat sito asih musuh. Musuh kula wonten jalan teng Boyolali. Oh, apa ya? Oh, musuh Pak Joko. Nggih. Terus kelas ke. Ayo nimas bareng ana tepi wajib
Eh? Sito asih Badinku. Eh? Aman Ustaz. Ora piye-piye. Jagong aku iki jagong ya. Ayo, langgamno anu pika. Ayo. Di situ aja biar kayak misterius dulu. Aku kang selaya terus becek mriki ngaten nggih. Nggih, Jagung iki mergi napa niku dayane Mbak Sri lho Mas, dados temanten anyar. Terus saking karo blas iki nganjuk. Oh, ya ora apa-apa ya jenenge dulur niku sak bisa-bisane kan waktune tidak terbatas Jagung niku. Nggih ta? Nggih. Iya. Kami pengen nyekseni bahagianya Mbak Sri dados temanten anyar. Nggih, wau kula salin klambi dalang ya salin ku ning kamare Bimo karo Sri. Lha pripun? Wis tak asmai sih. Sadurunge dinggo tempur iki ta. Tak asmai sih. Kula wau lho Mas dugi mriki lho kan terus mampir teng dalem Mbak Sri lho. Heeh. Lah kok wis nginep lawang kamar. Wis sepi lho ya. Kula doki lho, kriyak-kriyak. Wis ra umum sih. Iya. Terus nah. Mugian tok berae
menika nggih kula kintunaken pinanganten kalih Mbak Sri kali Mas Bimo. Jadi Mas Bimo suwah karo aku mau. Jadi wis kesel. Duwe gawe tiba yo kesel yo. Nanti urung sempat turu wit wingi ngono ah. Ya wis ora maido dadi nganten. Ya dintekke anu Mbak yo. Ya. Dispesialkan untuk pinanganten berdua. Nah, diselake sendake waktune rene nggo becek karo dulur wedok. Nah. Batin yo. Heeh. Berdiri. Sayang. Langsung berdiri, buat disepati. Sepoti ora? Nyuwun sepoti ora? Sepoti lho, Cok. Oke, Cok. Yo. Nah, terus gue wis nyekel basi wis ayo. Ayo Mas Gesek. Ayo sana lagi aja. Yo. Selamat pagi. Yes, selamat pagi. Ayo. Sing musik lah, sing anyar apa? Sing musik. Nyanyi. Iya. Nyoba semanding. Yes, semanding. Semanding ngono lho. Semanding Mas Tris. Mas Tris, penghibur senior Nganjuk. Nyebut karek kuwi tak Nganjuk. Napa nggih Mas? Ya niku oleh Pak Guntur. Oh, niki lahirnya zaman purba. Oh, zaman dinosaurus. Oh, dinosaurus. Lah niku tunggale jenis napa, Mas? Apa? Mas Tris niku jenis napa? Nggih Pithecanthropus erectus. Ya, Mas Tris, semanding coba kaya apa? Iya. Oke, masih bersama Campur Sari Astabrata. Sing
ibu ayam. Ya. Ibu guru kita. Ya, ibu guru kita. Nggih. Bu ayam. Pripun? Terakhir sing anu nuansa duet. Oke. Karo Mas Heru bisa, karo Mas Aris bisa. Gak jadi ya. Mas Aris kok wis sampe tawarmu to jalan. Nggih. Oh iya. Tapi tak anu, tak tengeri. Maksudnya iki aku antar Banjol kok Arya khususnya. Nggih. Iki cek iso guyu ngono, dadi wis sehat. Sehat. Kayak sing bikin sing lara kayak gitaran apa tidak? Kayak iso guyu blas. Meneng ae. Ora ngono. Oh. Kayak teko mah gak aro-aro. Weh, Iso lah nek. langsung suntik ya. Suntik. Nyuntik maksudnya. Lho karone. Ayo Mas Heru. Mati dia nih. Ini istri wis halal loh. Stay halal ya. Stay halal. Kamu juga suka sama Mas Arya. Kalau jenengan tok. Aku cek ora halal ora karo cek makruh. Tapi dilakoni. Aku kan tadi lulus sekolah. lah gile. Domong ya. Jadi Masuwi. semester tahun lagi ya. Lumrah sekolah SMA sampai kelas 12 ini sampai kelas 20. Sering wes ping piro? Wes dikon, kok wes piro? Ini kone Mas. Puasa ku. Itu lah. Nggih. Itu sama Bimo itu. Oh iya, nanti di situ. Muga-muga gue mau omah. Saking apa waktu aroma. Amin. Awet nanti tua wes ngono. Amin. Apa iki lagune? Ayo berdua. Anu Dua Tresno. Iya. Terus rasa sambat ya. Kamu di awal jadi kayak nabur belas gitu. Masa ngomong ngono? Ya gak kanggo campur sari. Aku cuman sama aku yo anu Mas Sam. Ayo. Dewa Tresna. Ayo kata-kata. Oke, spesial Kampir Bandara Menitang buat Sri dan Bimo. Iya. Bisa. Ada aku ya. Ayo. Terus Oke. Keripik telo sithik ingkang matur rata. Permintaan ingkang dereng katur saged kula aturaken di pentas-pentas berikutnya. Matur nuwun. Menika nggih saking Bunda Angel Heaven pembina FMA dereng saged ngaturaken lagunipun dapat dipinangkani di lain waktu nggih. Yoga ndonga kanggo Pak Sri, Mas Bimo. Iki samawat pernikahan ya mugi angsal janahnya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yo, keripik telo sithik ingkang matur